Wilujeng dalu jeng Lusitasari. Wilujeng dalu sungkem kula dumateng panjenengan. Wah, sami-sami. Matur sembah nuwun paring rejeki dumateng kula dalu niki saged sowan dumateng panjenengan. Saged sowan dumateng dalemipun Pak Tarni. Wow. Pripun panjenengan nggih sehat mawon to, Mas? Alhamdulillah kalis ing sambe kala jeng Lusi. Semanten ugi kula nggih tansah sehat walafiat. Nggih, kula pucek-pucekne tambah lancar rezekinipun nggih, Mas. Amin. Sami-sami Mbak. Kaya ngene Pak Dah. Nggih. Matur sembah nuwun, Mas. Sedayanipun. Aja mundur. Masana. Niki katuran menapa? Panjenengan bingah sanget dalu niki sing rawuh kathah. nggih sing estreni sing berkahi sing padha berkunjung ya kathah sangat Mbak Lusi. Mantene sukses tuan rumah nggih sukses sedaya. Wah, kula kagum wonten mriki, Mas. Enak piye to kamu? Apa? Takon jajal. Badanku biasanya cilik kok gede. Ya, Krek. Nyapa kamu? Gede enggak kok. Niku Mas Percil karo Mas Yudo, Mbak Lusi. Mbak, Aku goting jane amer iki. Lha, ijek ora apa, Ban? Loh, Ha berat melok dibelah ndek. lah iya toh. ngapa? Lah Brahman ora dadi korban. Piye, Do? Awakmu lho kok iso ijek. Urip. Seneng lek aku mati. Lah, ndek men ora katut dikorban kan awakmu Brahman lho. Jarene mau kon delik. Lho, lah ndelik apa ya kena wong gedine sakmono. Ya kena to, delik ning mrene Pak Eko. Nah, alah meteng. Ndelik mrene Pak Eko. Kowe padha karo ngenyek Pak Eko iki mbok arani geleman. Wah iya Mas sama aku wong. Pak Eko iki cah polos. Beliau itu orang berpendidikan. Wong lurus Padane berpendidikan kowe- ora tau piye-piye. Oh, iya. Oh, mek lirik tok, ora apa-apa. Pak Eko ora tau ngono kuwi nek ra konangan. Piye? Memang kok guyub. Ora masih Pak Eko wonge. Apik. Pak Eko itu hebat. Saiki nyawamu ning geke. Bendarane awake dhewe. Wah. Aja dielek-elek. Kepala desa iki manggok ngarep. Nek gak pinter dadi Kowe ngerti apa ora? Aku kepala diesel. Yo. Terus? Lho. Kepala Desa. Jenengan iki melu Desa. Semuni kono. Jangkrik semuni kono sejantem aku lho. Lah tanten tani ramu. Ora mangsa. Sepuntene lho Bapak, sepuntene. Ora dadi ngopo Dik Percil? Nggih Bapak. Muga-muga sedaya pangapura di Diapane Bapak dikum? ngapura dening Gusti. Oh nggih. Sami-sami Bapak Eko. Iya, segala Lurah manggok ngarep mbok padak nek kancamu ae. Ngarep wis sopir truk wong piye ngarep ya. Ora ya, Mbak. Memang kok dengaran apik karo kuwi. Sekarang siapa? Oh, dengaran apik karo kuwi. Sapa karo Yuda to? Lah nyapa? Lah nyapa iso apik lho. Allah ndek ngrasani aku karo aku. Jangkrik sapa ngomong ngono? Mas aku sakjane wegel saiki amor karo Percil ki. Piye ngomong piye? Oh, anu cah elek rupane kok kirek ngono. Kok aku jane gak ngendak. Petuke urung lho ndek Piye, ngomong kapan piye, rasane lho. Ning ngono nang aku. Terus mari ngono anu wegel lho aku iki. Ngomong apa nek? Ngomong wis mumpung ning kene iki. Kenyapa sithik nesuan terus bocah rupane kaya genset. Lho. Aku jane mentua lo ngidek-ngidek. Kowe lho ndek kapan lho petuke Nyapa kok ngirik-ngirikne kancane lho. ora ya jangkrak aku ora. Lah kowe mbok kire-kirene mangsamu rupamu kok diapurmu kok ganteng-ganteng kok dhewe. Lah petuke lho ndek kapan? Rupamu kok kadal anyang-anyangen ngelone kancane kaya kire. Omong apa nek? Lek ngrasane lho ndek Pedeke gede to. Madak bocah cilik tak idek ingeli. Lho, lah kok ape ngidek cengelku kowe. ora ya. Tak tonyo lambe. Ngene Mas. Hei. Ya apa lho? Ayo meneng. Iki masalah keluarga iki. Ayo ngomong kowe. Sumpah aku ora aku lho omong-omongane ora tau ae. Ngomong apa nek? Dek ngomong ngono, tak main tengane dek Oh, Tara Lucy ya bajingan ae. Dek jare nyolong duwite Yuda. Sapa nyolong duitmu, Seruh dompetmu ora tau kancamu iso nyolong. Ora. Nyolong apane, Ora. Tak tuwunyo tenan kowe malah. Sapa sing anu lho. Ngomong apa, Pak? ngene Mas. Padane ngene iki Mas Yuda nuwun sewu yo ngirikne jenengan. Nggih, Pak. Kuwi lek dasare akrab untuk keluarga ndak apa-apa. Cil, wah kirek suwi ndak temu karo guyon ndak apa-apa. Kuwi lho ora apa-apa ae lho. Halo Rek, kirek. Jangkrik malah. Sewodok tenan Aku manut Pak Eko kalau jare ben akrab. akrab dengelmu akrab tapi aja kirek. Lah sapa? Cara aku
dadi awakmu yo nesu lho wong ngomong jarene wedhusku karo percele ganteng wedhusku. Ya akhire madane wedhus kancane. Ndek kapan oleh ngomong lho. Wah aja ngono kowe ning mburi. Kowe aja dadi tumbak dicucuki wae. Tumbak tutukan ora. Kok ora ning ngono lho, aku wong biasa. Iso ngono kuwi ae lho mesti. Lho aku Trimo. Lah kok mati ngono niku. Masa wong yo ngrasani aku. Iya. Piye ndek kapan? Allah, wis pinter to kon adol-adol. Oh gak ada lah, aku tenanan jarene kowe arep diputas ben modar. Wong e ngantek ngomong ngono. Kowe ngomong awak arep mbok putas kowe, arep mbok putas kowe. Ayo, balenono kowe. Tak antemi tenan kowe, tak antemi tenan kowe. Arep mbok putas aku, arep mbok putas. Ora, Pak, ora. Mangsamu apa kok lho? Kowe ngrasani aku pas aku di belakangmu kowe ngrasani aku. Arep mbok putas, Pak. Ora sumpah Pak, sumpah antem. Ora Pak. Bojomu arep dipek. Lho, bojoku arep popek. Mentolo kowe karo bojone. Bojo merongos ape dipek. Mentolo kowe karo bojone kancan arep popek tak antem ujine. Ora, Pak, ora, Pak. Ngrasani apa neh? Pak Eko, sampean mboten ngrasani Pak Eko. Kula mboten krungu napa-napa. Asem iki. Sak Pak Eko. Wong iso kaya sengkuni piye ta? Bos sengkune wedok. Ae aku mbok sedak-sedakne, aku mbok patek-patekne seneng lek bayi. Ora maksude didungakne panjang. Jenenge ndek dulur wedok ki ya pun cinta kasih aku lho sayang mbek sampean kudu aja ngono kuwi. Arek kutah, Dik. Piye? Piye? Ora aku lho Ngalor arep ngidul nyunggi teremos. Apa termos? Ora, Nek. Iki ora termos ya, jurigen. Jurigen.